rezeki. Amin. Kalian Bopo sinten derek tepang. Bopo Mugi. Bopo Mugi. Pak Mugi. Pak Saking Mugi. Wonogiri, Pak. Oh, Wonogiri. Wonogirine Lajeng pundi? Bapak menika saking pundi, Pak? Oh, mboten jawinipun. Nggih. Oh, Trenggalek, Jawa Timur. Trenggalek, Jawa Timur. Jawa Timur. Pak Mugi. Nggih, nggih. Nggih, ning maringi sapa ki mau? Bopo. Pak. Pak Mugi. Sing maringi Pak Pak Basir. Pak Basir. Gandeng Pak Mugi kan yo rayine sing kagungan dalem. Nggih. Nah, Oh juragane empang ditenggo mengke. dongake muga-muga sehat lahir batin. Nah, murah Nggih. rezeki ya Mboten Pak. pokoknya. Ingkang kadulan Pak Robin. Nggih, Pak Robin Mbak Yuni niku kremenanipun nggih lagu campursari. Oh nggih. Kula nderek pirsa sik. Gendang, tanteni nang kene. Tak tunggu. Ayo dibacotke no. Sajroning ati. Datan luntur. Datan luntur. Saya merati. Yai, yai. Yai, yai. Aku kowe dadi garwa. Mergo leren Mergo leren ning gubuk asmara. Ayo. monggo Pak Basir mbok menawi kepareng joget tak Basir. Beksan apa pripun? Pak Mugi. Yai, yai, yo, yai, yai, yo. Yeah, yeah, yeah. Ya, ya. Yen liwat aku kelingan upo kae biyen tak goleren neng cagak kebak tulisan warna abang tondo isih prawan. Ya, ya. Ya. Ya, ya. Ya, ya. Orang nganggo bantal tanpa kloso. Abot-abote ke taman asmara. Kupuk kaini panwati wiwit tembiyen tumeka saiki kupuk kae kebat crita wayah wengi nganti kakatrina. Pak Basir, Mangke sak sampunipun pun ngersake lagu napa Pak Basir? badhe ngersake lagu napa? Mboten sak nika dawuh napa lagune kremenanipun. Nun. Kelangenane napa? Oh nggih. Mbak Bu Yuni ken nyuwun lagu. Nun. Kayak kowe. Ya wis ora apa-apa. Ora? Nggih. Lho. Sajroning ati. Datan luntur. Iya. Saya marati. Randa kepling sindo ora? Aku kowe dadi garwa. Bablas ki randa Mergo kepling. leren rondo kempling. Bapak matur sembah nuwun. Pak Basir, Yo. terima kasih ya. Asik. Lamundutipun Pak Robin dalah Ibu Wahyuni. Mriki Ibu Teki. Iya. Salaman karo Pak Robin karo Bu Wahyuni.
ngancan apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancani Deklarasan Mas alias kebetulan yo menjadi kalah asik kabotan sing purun tinggal ngringaki tekan momen masakit Iya, Bu. kula pijeti topil wong lekan golek momongan niki blonco napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyar iya tinggal ya awan-awan lunga blonco ning pasar paing perawan rondo kanggo kurapati penting ning Semarang tumbas segeleng apa anting-anting rasa sumelang lan dijang ya asik jelas nada cerah tutu cijantung anda apun Mbak Ayu apa ditindak apun akati ngaren tindak wairan numpak taksi adewean apa ora wedi atimbang nganggur kula purun ngancani Deklarasan masakit alias kebetulan lanjane Lenjani kata Yo. roto-roto Oh, ya. yen purun enggal ngringaki tekan omah makin kula upahi asik yo topil wong lekan golek momongan niki blonco napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kula sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyar yo ditinggal oh ya awan-awan lunga blonco ning pasar paing perawan rondo kanggo rapati penting ning Semarang tuku geleng karo anting-anting rasa sumelang Mas yo rondo ning tahan kambing rondo kempling pamdhutipun rondo Bapak kempling Ibu sampun Mbak Yuni katur diatur Bapak nggih nggih. pokoke diblonjo mawon wae Ayo Mas mulai Mas.
kudu ngetokke nang. Ya kudune kaya kowe kudune. Ari sangu. Lho. Ki monyong krungu anak keluarga Sekang Purwokerto kesuwun Kang. Nah, ngene iki kan kena enek bedane. Primen. Bedane wong nyanyi karo nganten anyar enek bedane. Si? Bedane Iki nyambut gawe sik. Ah, Lagi. nek kira ora iki. Ki mandek, lagi metu to. Iya. Ha iya. Iya. Metu karo nganten anyar. Beda. Terus hari mantanane primen? Alah, iki mu bapake nah mandek terus metu ngono kok. Oh ngenteni Piye kaya to? kowe nisit ya Beda ampun. karo nganten anyar. Wong nyanyi iki mandek agek metu. Iya. Nek nganten anyar, nah beda. Yo. Bedane apa? Alah, beda. Iya bedane apa? ya metu sik lagi mandek. Nyong ora tekan ye. Nemune urung tekan ye nyong. Urung 17 tahun ya? Durung. Dan Janjane kowe nang ngendi kelangatmu saja nyulikani atiku sujana kowe kencan gandeng londo sing liya. dino minggu sing kowe ngajak neng tawanan nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu Tak isip si minta telepon malah dipateni mangkel aku mangkel yen kebeton pipimu mesti tak malah jiwa lali janji kalane alasane mangkel lagi sapa wong sing ora kowe ora teko Wajan tukang kendange apik tenan Cik Rusa. Mas sampean iki kaya kancaku mbiyen, tukang kendang yan ning gaweane mendem. Yen pernah mendem nang kono kendange keri barang lho Mas. Malah wudah turun dalan. Kuwi persis kancaku, tukang kendang ning Jawa. Arane saparane? Tak jak main ning gunung to, ya ngene kru cerah ngene iki. Heeh. Nang kono. Heeh. Wah wudah. Kok bisa? Kendange iki lho keri wong wis tekan omah. Si kelingan jenenge sapa? Persis ya iki rupane ngene. Oh, rupane padha kayak kiye. Padha. Jangan-jangan wong iki ya, Mas. Persis ngene iki yo ana. Nek mendem gilani lho. Nggih mosok. Makane dina iki aja dingain. Medeni. Aja dingain. Pokoke ya tukang mendem Mas. Saiki gulung-gulung. Ora kok udu iki kok. Oh ya alhamdulillah berarti. Muga-muga udu iki ketok. Kancane ning desa kono kok. Oh iya. Jamane nang desa ya, Mas. Mendem kok wudah. Lah kendange sok keri. Ora kelingan barang, Lah Mas. yo, wong wis teko krisak kok bali ngulon meneh. Aku mau nang endi? Yo. Janjane kowe nang ngendi kelangatmu saja nyulikani atiku sujana kowe kencan gandeng londo sing liya. Sembah nuwun Pak RT.
lagi mulai ngarit dadi. Oh, ngaten. Soale dereng bayar nggih ngoten Oh, niku, Pak. ngoten. Nggih, mengke nek pun lunas. Aku dadi pekewo. Nah, aku mungkin mandek barang iki. Oh, itu Mas Akir ya. Ngetingake nek Boyolali niku tersenyum sumeh, Pak. Nah. Nggih. Napa meneh Pak Agus bupatine. Wah, jan. Ah. Nuwun Sangune sewu, Boyo. kathah lho, Pak. Nuwun sewu Pak Slamet Boyolali ini pundi, Pak? Lagi kacangan, Mas. Oh, Kacangan. kacangan. Ya Kacangan ki tanggane sing juragan syuting. Oh, juragan Oh, sote. ngoten. Nggih. Juragan syuting ki Astri. tanggane nganu daleme nggih kacangan mriku. Nggih. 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 Oh, pelem nggih. Kacangan. Kacangan. Kula mojo, Pak. Oh, nggih, mojo. Ning kula dereng telas 1000-ne dereng. Mau Nah. entek 1000-ne mau. Sontek sewune iki mau piye? Ayo. Kowe mau kok kontek sewune iki mau piye? Wis to, ayo. Kontek sewune iki mau dikus karo Pak RT ayo. Senengane kok. Oh, senengane kuwi kok ngono ki lho. Campur sari iki ndak dino tak ge nyetelke sapi kuning desa. Mosok? Ayo wong aku wong tani kok. Oh, terus? Ngingu sapi lanang wedok. Heeh. Ya. Ndak dino tak setelke campur sari jelas nada Terus? do Nggih. joget. Wah, tenane lho, Mas. Sapine cah seniman kok. Wah, lho. Iki mau esuk-esuk dikabari Heeh. adikku kaget tau. Heeh, piye? Lu pade ora mbok setelke campur sari malah do nyetel BF. Kurang ajar ngono. Ayo. Wong seniman. Ayo jenenge. Kagawa mimpi gawang-gawang sliramu wis teko. Pak Memen dipun tenggo mriki, Mas. Dadi kula tak golek sliramu ra ono. Pak RT. Monggo Bapak. Wis pirang taun lawase ana kene ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku. Rasa ati saya suwe saya tambah ngalor ngidul dadi bingung pantangan ra iso dibantu. Pak RT wong ayu Enggal beli kanggo nambani kangen ati ajan wektu sedelo kang lara bisa antuk tombo. Ae meleh, Pak. Wis lereni aku ora iki sik. Lah niki wau kadung nyetel video niki wau. Iya. Nyetel video. Nggih. Lah niki wau sapine niki wau lho. Lirik Gumanti bar Pak Slamet to. Heeh. Juragane Rias. Oh, Oh, Ibu. Oh, nggih. Oh, saking Gunung Kidul niku wau nggih. Wah, Siap. juragan Rias. Nggih. Siap, siap. Nggih. Nganti kagawa mimpi gawang-gawang sliramu wis teko nanging ati dadi gelo tak golek sliramu ra ono. Matur sembah nuwun. Sami-sami Pak Slamet. Asik.
gongkong mangkat dewi dewean opo ora wedi ati nganggur kula purun ngancani Gus Rahmi mboten jengkat ngeten iki ya lekan golek momongan iki blonjo napa Mbak Yu badhe kondangan ampun kena Mas sampeyan ampun kucilo kula rondo anyaran lagi sedina awan-awan lunga blonjo ning pasar wage rawan rondo jaman saiki padha wae ning Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting aja sumelang aku rondo Pak Memet, Ibu Memet, terima kasih yo Ibu Sri Busrani purun ngancani Terusan Mas alias kebetulan kata rodo kabotan yen purun Mas inggal-inggal rencani tekan-tekan ngomah mang kita suguhi kopi apa Dik? Susu. Oke. Kopi apa Dik? Susu. Oke, kopi susu. Oke. Awan-awan tekan golek momongan niki lonco napa Mbak Yu badhe pindahan ampun kena Mas sampeyan ampun kuciwa kula rondo anyaran anakku loro awan-awan lunga blonjo ning pasar wage prawan rondo iku mesti padha rasane ning Semarang Mas tuku gelang karo anting-anting jo sumelang ngajak rondo dijamin komplit Fitri Dik matur suwun karo Ibu Sri juraganipun Ibu Sri. kontrakan Ibu Surahmi juraganipun habis Mbak Kancil Nanging aku wis sekali Ayo bos
Pak Sosir, aku wis kadung tresno. Wis kadung tresno Longso rasaning ati yen aku ra kelakon melu duweni semut burung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula sithik dikawin dekat hati ora bakal luru ganti Pak RT sumpah ning batin arep sehidup semati seneng lan sedih bareng-bareng dilakoni kualas deluk manis rasane nyadan tilas tak enteni rondone wis duwe bojo sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ati yen aku lakon melu duweni kulit ijo sing digagas wis duwe bojo ada pula ada semut burung rondo aja direbut sumpah ning batin yen kula sithik dikawin dekat hati ora bakal luru ganti sumpah ning batin arep sehidup semati
Oh, diewangi Mbak Melani. Lah kula dereng kok bagiane kok. Apa dah? Oh iya, ya Allah, Pak. Malah Piye? cueki, ya Allah. Kiye mengkene? Heeh, piye? Kiye anak Ha-ha. penjalukan lagu Heeh, apa? Aring Plat AB Heeh. Kebu Gering Kebo kering. karo ninggal katresnan. Oh iya. Ki, Oh, saking Jogja Motor. Ah. Ya, siap. sun karo Plat AB. Nggih, kasire Nggih. Mbak Melani. Nek Kebu Gering. Karo Ono kang wis kalanggan anglebur katresnan ra mikir bebrayan balik njur aku wis kadung kaseluruh hatiku mung tansah rangun. Pak RT. Yo. Sajak ikatan rengmu enten napa niku dene sampun dangu dikokok ngaten sakniki pun pinten napa pancen sampun bosen Prasetyaku nadyan pikir balik watu boten badhe nglintuh nanging kok ngene kadang burine apa ya dadi jodone kebasan saupama kaya ngenteni kumambangi sila langkung datine rotang rantung kaya dijejebak wekasan kontrang HR yen Pak. Enggak apa-apa tambahin no. bablas keke Tambahin. ninggal katresnan Oh, nggih, mengke. siap. Tambahin yo, Pak. Lek Nangis ngersake aku. Plat AB. Masa aku mau loro tok. Alah. Aku, Bapak. Bu RT lho, Pak. mirsani Bu RT kae lho, Aci Bapak. Kita kayak iki kae lho, mirsani Bu RT kae lho. Wah, ora penak karo Bu RT no ngene iki. Bu. Ngapunten nggih Bu nggih. Pun ngapunten nggih Bu nggih. Bersane- Bapak kula mboten nyekelno. Blas. Lang mboten setahun pisan men kok. Kersane Mosok. awet sehat Bu nggih. Nah, Nggih. mugi-mugi kontrakane nambah. Nggih, amin. Amin. Pak Slamet iki juragan AC. Oh, asik. AC Bapak, yo. saya mau didinginin. Wah, mau. Nah, iki. Ya iki apa bedane wedhus karo kowe? Apa? Ah, nek wedhus kae kan mengandung kolesterol. Heeh, lah nek aku? Nek kowe mengandung anake Pak RT. Kayak gimana Yo. karo we? Kian Bu RT gendang mulih. Guyan Bu guyan, guyan. Ayo. Ana kang bos kalanggan ngumbar katresnan ra mikir kebrayan balik njur aku wis kadung kasuruh hatiku mung tansah rangu. Ninggal katresnan Bu. Monggo. Plat AB, monggo. Monggo plat AB.
Matur nuwun.